Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki nek wong takok nangane kalangane wong Ahlus Sunnah wal Jamaah kan wis umum nek wong sakaratul maut utawa nazak. Itu biasane pihak keluarga, bojo utawa anak iku nalkin keluargane sing nazak mau nalkin kalimat syahadat utawa la ilaha illallah. Nah, iku jarene nek wis ditalkin kok iso ngucap ngono, iku insyaallah dijamin mlebu swarga. Lah, iku piye nek miturut janjane iku bener apa ora? Pancen nek ngene dawuhe Imam Ibnu Subki, hadis sing jelasno iku pancen ya sahih. Sing sapane wong kok ngucapno kalimat la ilaha illallah nek pas nalikane akhir uripe iku kena dienggo tengeran nek wong iku mau kagolong wong sing disepuro dosa-dosane. Dadi insyaallah sampeyan yo gak mlebu swarga blas. Tapi ya tetep ae kuwi mergo idine Gusti Allah, oleh ridhone Gusti Allah. Mula nek iso nek duwe keluarga sing nazak, nek iso ditunggoni, dituntun kalimat la ilaha illallah. Tapi nek ngene iki nek isih waras ngene iki ya dikulinakno sering-sering ngucapno la ilaha illallah. Berbar salat apa pas lagi nganggur utawa pas bengi-bengi iku sering-sering ngakeh-ngakehno ngucapno kalimat la ilaha illallah. Wes menawi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.